Bersama
Iya, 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 iya. Iya, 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 iya. Iya. Ois. Ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi, kalau malam minum susu. Susu. Iya. Susu. Ayo. Iya, iya, iya. Yuk. Susu kental manis dicampur kelapa muda. Adik jangan nangis ditinggal bapak kerja. Ya, ya. Ya. Yuk, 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 yuk. Ya, ya. Oh. Yuk, ya. Giling-giling kuping asale saka wulu. Wulu-wulu pitik bocah lemes bokot kaku. Kaku, kaku, kaku. Yo. Kaku dan. Kaku. Ya, ya, ya. Jom. Keplak ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Yo. Yo. Yo.
Yo
Hey!
yo. Woi. Yo. Iya. So. Mbah Naryo. Yes. Wayahe wong lawas tampil dan yo. Wayahe yo, Mbah yo. Iya, Mbah. Heeh. Ya. Di slendro ke yo, Mbah yo. Slendro yo, Mbah yo. Yo manut. Oh iya, iya. Ben sing do girong mumet, Mbah. Ayo. Mumet bareng-bareng yo. Ini kalau Pak Sri aman, Mbah. Pak Sri siap girongan apa wes siap. Girono Pak Sri aman. Sing rada enteng kuwi lho. Oh, iki. Iki lek gonamu. Ya, Mbah ne diserokke. Mbah Kakung pengen gonamu Ilka. Nah, ra ono bedane to ya. Wong tuwa dinae sing abot. Pak Ji. Wong nom ki pinter ngakali ya jebolane. Pak Sri dianggap ra ngerti ya. Senggak-senggakane isian-isiane disiapke saka bawane iki kok. Oh, siap pokoke. Pokoke anggere ning Bondan aku wis A1 pokoke. Nggih Pak Sri nggih. Mas Bondan. Dalan, Pak. Ah iki mumpung neng kowe, wingi kowe nang ndi ya? Kula izin riyen nggih, Pak. Wah, wis sembrono. Nggih, kalau wingi itu bahasa sabun cilik. Oh, Bondan. Niku kula bolong-bolong sabune. Iki ora kesusu, ora tergesa-gesa kaya biasane. Mboten napa-napa. Ah, iki mendor rada Semeleh sik. adem. Heeh. Semeleh sik ya, Pak ya. Mesine men do didemke. Ben adem. Awake dhewe iki momong ya to. Ngomong nggih. Kita turu supaya turu. Wah. Disirep, Sirap. mengko sing arep melu iki gampang lek arep masuk. Nah. Res wah lho. Pokoke dipuk-puk sik, digogoi. Mbak Ismi, ya. Ayo Mbak Ismi gimana coba nih Mbak Ismi piye, Mbak? Iki kowe sing nyanyi apa aku sing nyenggaki? Jenengan. Wah. Mbak. Iya. Mbah, barang Buka celuk nggih. iki palaran. Palaran apa, Mbak? Palaran Ben Mbak Ismi siap. Mbak Ismi ki apa-apa ya siap. biasane ngono wae. Biasane nggih. Nah, Slendro iki, Pak. Lendro. Samciro. Copot neko. Lah penak to? Contone ngono kuwi lho, Dah. Contone ngono. Niko. Nah, kasus sak kendang ya, Pak ya. Ya. Copodo. Neko. Upamane ngono Latihan kuwi. sekali jadi pisan ya. Ngono kuwi sari Nerang istirahat ora iso. Ya. Mergane ora donge nek latihan ki rak wingi-wingi. Nggih. Latihan nek kene iki latihan bareng-bareng. Nggih, Mbak. Nek latihan ora tau mangkat. Pak lho, Mbak. Nek latihan wingi-wingi rak ngundang kowe-kowe kabeh. Dadak ngono kok snack barang nek nang kene rak bareng-bareng. Aku kejujuran malah iki. Jadikan ketoprak iki yo. Yo, Mbak yo. Yo jadilan ketoprak nene yo. Ra apa? Mingkar mingkur denga Ayo, Dok. Ayo ragane disampe, Dok. Wah, lolo.
Sempet nengadana kondo siap gameng adi yo as os on yo Bos. Awas. Bolok otak-otak wis siapa? Ayo. Ayo, awas. Woi. Awas. Ya. Awas, barengannya kamu. Yo. Ayo. Wah. Yo. So.